jagat dewa wasih saring Bathara jagat Pramudita. Pati Degya Rengga Yaksa. Gece wali gece sada cepat. Wali kobra. Rono kodun maring pangandika Gusti. Ado sunawi cedak supraketake. Mestine to rasa pinambur apa sing dadi marmane. Jeneng sira Sunting Bali. Oh inggih sinuwun. Menapa ingkang sumedha kawedharaken kula namung ngelungaken jaga kula ngelingaken karma. Kepiye te? Nalikane negara Rajanemara diasta dening Prabu Rengga Jiwa. Sawise Prabu Rengga Jiwa kuwi mau lengser ke Prabon. Rajanemara dipasrahke marang jeneng ingsun. Inggih Gusti. Samenika negari Rajanemara ketinggal tata titiran tentrem. Kemari Paklo Jinawi. Gumun kula. Kemajenganipun menika ketinggal kathah pramila Gusti. Nanti cara menapa lho kok negari saged tata titilan tentrem. Kepengin negarane tentrem syarate ratune kudu gegondhelan iki lho. Pusaka Ngamarta ngarang Jamus Kalimasada. Ha iki mustikaning Nalendra Tama laganing tias serang daya amarta bisa dadi ratu kang pinunjul jalaran kemaringe sang bangunan tongdongso supaya nyekel marang Jamus Kalimasada semeneh ana sing ngarani Jamus Kalimat Syahadat sarana manembah ngarasane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk sawise nampa pitedah saka piwulanging agama suci dayuane manungsa bisa slamet ana alam dunya ya slamet ana alame akhirat. Mula dadi ratu kepengin tentrem prajane syaraté siji ratune kudu wibawa. Monggo setunggal menika parikedah wibawa. Yuk kaping pindho ratu kuwi mau kudu wicaksana. Oh inggih parikedah wicaksana. Kaping telu sentosa lair karo batine. Pungkasane negarane kepengin tentrem, ratune kudu jujur. Oh inggih.
lajeng Wibowo menika ingkang kados pundi Gusti? Wibowo sipate ngaratu kudu gedhe pangaribawane. Ing pamrih disengkuyung kawulane nanging sak bisa-bisa wibawane aja mung karana diwedeni. Bisa wibawane karana ditresnani. Oh iki. Mulane ditresnani, lha yo kudu tumindake wicaksana tegese ratu kudu bisa tumindak adil. Ora kena beda-bedake anggap asor luhuring derajat. Wong sugih yo dirangkul, wong mlarat yo dirangkul, sing pejabat yo diserawungi, sing wong nangki yo diserawungi. Dadi ratu kuwi mau kudu sregep serawung. Oh iki leres menika Gusti. Ora kena beda-bedake. Kudu duwe pengawak segara. Abang ireng putih kuning biru kabeh kudu nangkul kuwi sipate nalendra. Leres menika Gusti. Muri boten dipun wastani ratune Gancinde Banjiladan. Dene kaping telune sentosane lahir lan batin. Sentosane lahir awak kudu waras murate sarate kudu nglakoni olah raga. Sarasing badan kanggo ngrampungaké marang kewajiban. Dene sentosane batin dadi ratu kuwi kudu waspada. Aja kandhet mring barang carita yen durung weruh rupa lan rasane. Oh iki tegese niku ampun buka duhur, aja buka duhur. Awit wadulane wong sing ora tanggung jawab, kala mangsane ora trep karo kahanan. Isine mung olor, isine mung bombong, hati-hati lho. Wong bombong ngalem tenanan karo ngalem sing mung ngampus ngomong kudu hati-hati. Lajeng tugasanipun mari kedah jujur, kudu jujur. Ratu kuwi kudu jujur. Sipate nalendra kuwi mau ora negara. Wikawiku sabdo Brahmana Raja. Sabdane ratu pendhita sekecap ora kena wali, ajine diri sekolati, ajine salira saka busana. Arep wong duwe pangkat derajat yen mantra-mentre uripe ora gadang kajen. Wong cilik yen kena dikemi, uripe bakal kajen kelingan. Mulane gandeng ingsun gayuane ora mung nentremake negara Jitengara. Ana salah sijining negara ingkang bakal tak tentremake. Negaripun ingkang kirang tentrem tumrap panjenengan. Kaya-kaya negara Ngastina. Ngastina iki sejatine negarane para Pandhawa mung ditike karo para Kurawa. Ora saya mendho malah saya ndodro perusahaan. Ratune Adigang, Adigung, Adiguna ora duwe patokan. Mung manut karo pati sing muni. Mongko patihe wedalede. Pati sing muni iki jahil, metakil, watekan mara-mara, budine Candala saya-saya srawunge karo pendeta Durna. Kula bloko wae aku kepengin lenggah ana musi ganding negara Ngastina kanthi srana. Jamus Kalimasada bakal tak cipta dadi senopati dengan
Selatan Mangantoran Ngagara suarane makan lantar Kali kosodo kula napa paring pangandika lho kok wae jeneng sila tak geni wujud ora wujud menungso lumrah angin dadi senopati lajeng kula menika dipun paringi tenger sinten sinuwun tak paringi tenger pati Kalingga Kridha ya tak percaya supaya jujug ana Praja Ngastina dadi senopati saka pamawastu negara Ngastina kuwi negarane kurang ketrem wajib Prabu Tangkangsa sing bakal nentremake ngiras pantes amal makruf nabi mungkar ndedekno pemindak sing apik nyegah tumindak wong angkara murka watake budi candala mulayu bareng kawat ati Renggoyaksa budalna para wadyabala aglar sumebar jumujug para Praja Ngastina supaya Prabu Duryudana teluk marang Prabu Tangkangsa bel bel bel
meninggalan di anak daramat dan wawancara dengan berkukuran sorot-sorot dengan bakal sholat bakal kurna minggu caritane Kang Ringgit Purwo Purwanira Carma ulang jero ing tinatasi ungging rineka jalma jamane para wali ulah kang ulare ing agama agemane budi luhur kaliyan gelar bidari jagat lari waro putih kang monggo sura suci dise jagat
duweni sifat suci datang lewitan muring dedosan. Kesang dosa mungso apa kali manungsa. Benjol gambare pemadang srengenge kawan rembulan. Ketemu pinangga bumi ndoro prak. Pinangga beteting jejantung gending kawang dan kegambaraning bunga kalawan susah. Kalang pinangga dukaning Gusti nyolahake wayang pralambita wayangan kagesang sarta kegambaraning pakar tinggi menika pakar yawon miwah pakar tinging sae. Kanggo sing dirone ing Gusti Rulatur dinar kanggo sangu ngawi jalaran sapa kang bisa ing kala wadyune bakare sirna serenane wayang esuk dilunggut mancing jroning otak ora beda kaya sirane manungsa mbidani wayang mancing otak sesungguh dienggo meneh nanging yen manungsa mancing jroning otak iki ngono Dekanto pengadilan suci Sopo kakal sok saged winundur pringgo ing pakarti Kadang saking Britanono bareng langgeng Gusti bakal sirna Manirana Dandana sawisana mring asale ora ana ing ana manungsa kudune ngerti sejatine donya bondo jerajan pangkat Apa ring ngaji yaiku amaling yang soleh sarpo budi pangkati luhur kang migolani tumrap bebrayan agung senegah kang ringawipun didenge kang lati dosa purwa dewa marang sawijan diri dosa 10 purwa kawitan Tetaing saling ngasunan ing koso kasung wikrati kating sampyo anggana laras pangkat digari negari ngastika Yo negara Gajah Liman Benawi, yo negara Pulau Janggolo, negara Panjang Muncul, Pasir Ungir Gemari Malo Jinawi, Panjang Dawa Samanipun Juluhur Kawi Bawani Pasir Samudra Ukir Gunung, Jebal Jajani Jolotan Sepi, Dhuwur Kukusnya Kurado Puncarani, Kaprabawan Tutup Beli Krojo Ngasinulang Jejuluk, Prabu Duryudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Anggendari Suta, ya Tripamangsa, ya Prabu Purwati. Wanang lenggal trikursi kating kampar kencana pinari betiken sarwana. Linawan babu terang udani sirebaran sari-sari girondo itu cepat kasuri. Mangan gandane pindhane kaya dewa ngejwantah. Kadang suaripun ingin pamaring paloso jenar nenggiri Wirapati Haryo Sinuni Pati Angin Duri Pati Sri Gantal Mati Yo Haryo Suman Senajan to kelabu Yuswani Kempong Berkuan Dani Tetelo Pati Kinasi Tumrap Prabu Duryudana Titik Deniro Lenggak Tansah secaketan kalian paling dari Sang Sri Noronoto Nampiraipun alintri kandronang jejuluk Prabu Baladina ya Sang Balarama suwari kitawasi Jaladara ya Raden Kakrasana badhe ngasta kanthi jumbe pertapan sulipun nggih Sang Bapa Danilan Purna ya siku boyo Sang Pandita Joko kujiwane Danilan Purna sengsara mung-mring dari Anggara Murka Sinang bungkus sanipun Raden Kartomanunggal mung raja tinggal jenenge Bapak Pasirakan Bapak Sangku Deglo Sangku Mulangko Roti Derman Tamono Dewa Ngalisik Samiro Dharma Karuni Kali Karo Beni Nabi Arso Namun Sampai Nabi Gede Bapak Bimasan Pating Jalan Kerang Pating Jalan Kerang Bali Wong Berbuka Sering Pating